Sri. Banteng-teng Jotos-tos Banteng nyebarak ke orang cucuk pukul aspal modal. Kok gampang ini, Gong? Tak sih lagi pukul besi sih, gue ngembok ke aspal aja. Oh, ternyata loro banget, mbak ben ngelekar lah, weh. Oh, yang ngono perang kok banteng, ben jodos, tos banteng, jodos jiwet, kekep. Anda selama Melayu motor. Mambu kaning marana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong datan kausu mancing tulungi kedatun nono gantung sampun aku semanten pelajar ing Kelurahan Petruk Sumawono Kelurahan Bagong taun-taun tegari sira. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh sumene nek melu nek terus lancang ngono kae aku wegah. Rumah samu anggapmu apa? Iki kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Doro werku doro lugong, doro werku doro iki sadar ora. Aku tok waneni doro werku doro kuwi jero kowe iki embane kaya timun mungsuh duren, kowe timune doro werku doro durene. Kok meso tok waneni? Aku percaya nek kowe iki wong kendel kliwat. Ning nganggo hitungan, nganggo ukuran. Terus maksudmu iki awak dhewe bakale modar. Aku tak takon karo kowe, wong urip iki sing dinteni apa? Hah? Wong urip iki dinteni apa? Dinteni meng antri modar gedhong ana kuncen ana nek pestine mati-mati. Ngono wae bingung. Ning matine awake dhewe saka ndara werkudara. Ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi ndara werkudara, kono mulai kono. Cah jirih. Aku sing ngadepi. Kowe arep ngadepi nganggo apa? Lah arep ngadepi nganggo apa? Nganggo uthik. Nganggo uthik dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki, aku ya omong tenanan. Ha iki lho terus nang ngene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara bareng Ndara Werkudara nesu tak waneni kowe wedi. Njuk piye lek arep iso mboyong? Iki nek dienggo paming dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korek no piye? Dijreske jreske dengkulmu ra. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene Betruk Bagong wani karo aku hidak. Didak modar. Kowe piye kae iki? Ngene wae wis. Iki mbane kowe karo aku padu. Kowe mule nek pancen kowe wedi mati kowe mulya. Werkudara tandangane. Sudet kuku Poncanaka. Weh, aku nggawa dong bundel. Ku ya iso nggo nyudet. Nek ngemunana. Pancen setan lan omongan kowe iki marahi mangkel tur ra kena digenahke kowe. Wis to santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira mempanangi dhewe areng boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawe-rawe antas malang-malang tak putung Kurawa. Ah, nek kowe kecil. Wani karo Kurawa. Lho gaweamu. Lah kowe, aku sing abot-abot.
Engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi. Nek Werku Dara, Dara jangan sing maju. Kowe ora sah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Setan tenan. Terus piye? Wis arep mandang sapa? Mengko golek tukang. Golek tukang digulmu mlocot ora. Iya aku tenan. La apa? Ngandel ora. Wah, bledug mangampak-ampak. Ora pangling kegong barisan Kurawa. Ah, gaweamu. Kowe sik maju di Kartomarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa, Dursasana, kecil. Petruk nang di papan anggere mungsuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Ngene sik maju Werkudara, kowe mlayu lapor aku. Yo. Ngono yo. Heeh. Wis aku ngaso sik yo. Yo. Iki lho dititeni 2000. Ngono. Gua ngopo? Aku ngelak ya, Tro. Kula esta. Esta kulon kuni, kulon kunui. Ngenang ringan kuni? Iya. Karo ngetungi. Oh iya. Seneng ane ora. Hati-hati ya, Tro. Iya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo runanggana magawe ya gelari rawang wang ong ati sengguni karo Kartomarma boto harus jago nih. Langsung takon nih Petro. Yo, bukti kulur kena mati. Ya Petro tak tombo. Rawo meriki wi gatos ibun. Pancen sengojo. Aku ngetapake polo soto Kurawa kinen. Bujung kawan lakumu. Ngoyak kulo. Yo. Wi gatos ibun kok ngoyak kulo? Petro. Ora sah tak tede ngaling-alingi. Dino samengko pancen. Apa kang dadi gegayuwaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu? Lho. Sambung rapete kali bapakku lho. Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang bapak, nglincipi singating andoko. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, ora Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Nitra kocak ngondarandir. Oh. Tapi ya iki jare jatahku. Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah. Mau muni apa mau? Bratayuda arep diwurungke. Hooh, syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Welah pancen iblis tenan kok kowe iki. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati yo anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe iki. Tak takon Wangsulana. Iya. Sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah apa? Sinuwun Ndarawati salah apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep mulake Bratayuda rasah ngutek-utek karo wong sing tentrem, rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho, mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem.
Saiki ngene, kuwi matane Semar. Patane ning Semar kuwi duwe anak siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok patane sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njoro langit. Coba wae piye? Rasa nggo Kartomarmo, Kartomarmo mungsu Petruk, kowe mungsu aku. Uyui. Rangkok nguyui. Kebelet ya. Mangkel. Iki sing marai provokator geger ngendi itu ya menungso siji iki, Tru. Nek ora diajar ora dikapokke tuman bae. Bagong, ora-ora-oraan suaramu. Iki paman patih, iki patih wong nomor loro neng negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel kowe. Ayo, nah dicoba. Kartomarmo Bagong Petruk mateni kendarat tangane Kartomarmo. Terus siap, Truk. Mundur, mundur tandangane ora sampe melu. Ayo, kamu.
Iya, ora. Hati-hati le gong, ora neng gon anu ora neng gon Padang lho, Gong. Tumbake oke banget, Yong. Iya. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Padake Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggira, ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isin. Iya. Waduh. Kedisian lah kamu enggak. Ndar. Aku nyandangin ini randai kekuatan, randai haji-haji isin aku terus. Wah. Duh haji-haji toh. Kismah. Setahun rata gunake haji-haji. Hoto wet omong ya. Delan. Bapak lu ngata apa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Wewe hop. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dadi tumbak rongsokan. Dal kiron. Ayo mulai. Ngono ku rasane. Ngesel-ngesel ke awak biya mau Gong bapak lu ngerti apa biya metang tua tes dadi banyu iya tes bapak lu ngerti apa biya metang tua tes tesnya tengah nek urung tes oh bapak lu ngerti apa biung meteng tua tes pake seh orang juga gunake terus bapak lu ngerti apa biung meteng tua tes dadi banyu gang aku wong apik ratau tu minta elek ngenangi aku dadi tumbak rongsoan ayo balik. Wah, boleh menggai nanti itu. Lemu entuk nanti kok geleleng men. Aku nengok dosa. Sebabnya? Aku ini bar nyolong ndok asin ki. Yahoo! Ngaku, keneng tumbak we. Balik ke terus. Yo, minggir lo balik ke pada kira iso numpak. Ndara Durbagati jajar ke para jodoh kue jajar kue jajar ke jodoh kue ngaku kalah kalau kulawa kepenak patimu rasa dadak diajar dari soto kulawa rasa kukian gunung sing tarpa gunung neng kini kue apa aku sing menang wajigul kue lah bosa aku bendolo yomen ora yomen ayo kue aku apa aku sing tekaning pati ketiba cakanya Durbagati orang takut tijo ke akhirat kue jawa jodoh Durbagati nyo hai. Oh, yeah.
Ujian. Bos. Modal. Modal. Modal tidak ada. Apa mau? Tidak ada modal. Ayo gowo gaman. Oke. Gelaji cengelmu diwano. Hop. Modal we, modal we. Edan. Cetok. Iya. Sandal jepit. Iya, diwano. Eh, jangan baca nyambut tenan we. Ulangi lagi-lagi anak Isman. Sembar apa anak ya apa kabe. Ayo, aku isi ini lagu. Barang kata si aku ini pengenalan pati. Nanti kalah kalau kau ada jalan aku sekitar yang mau kira. Mandang yo temandang ning matane dinggo. Mataku gacar e. Gacar dengkulmu ora. Lho kok kowe, Truk? Kaya mau durma gati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durma gati mencelat ngliwati aku sing kok tendangi aku. Wah, oh, ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antok-antok e. Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku mah gak ada cemene mbak, ngono. Setan ora. Mesut dikandak-kandake ora. Ayo. Bagong Petro nek is nesu ngene kanan ayo, aja mengi kerubutan legane atiku. Jahuloman. Sepriko-sepriki nek kon musuh pono kawan. Bathuke kok tatu. Kenging nenggol. Eh anu kenging pusaka tumbak. Loh semar. Piye, Dur? Lemuk. Lemuk remuk ngapa cilaka nang wis apa latrak jari emos dok ana nyambut gawe ora apa-apa zona disetageni ulah main paitan lapian. Petro kula ajal gak popo man. Renenane kula di. Ajal ale. Petro ale Bagong kula semangga. Wis mlekoso man. Sapa sing gurung maju? Swatama Citraksa Citraksi Durgempa. Sapa sing arep jajal mungsuh pono kawan? Citraksi Gaman Harmungso Petro Nenek Selo
Ha iki wis ora ana sing maju, iki lagi slow. Oke. Nek nantang Petruk maju kene ketok awake. Petruk ditantang. Susura merata, jajaya merata. Pepe Petro. Duro citraksi. Dasar keporo nyata. Kok aja. Aja glelengi iso nganganga. Iso nganganga. Aja kleru lho, aja kleru. Iso ngalahke. Iso ngalahke Kakarta Marmo terus Sur Tayu. Terus dudur mau gati ya aja geng geleleng papa pacakmu gem bos utuh lah apa gem ini kalau gede sirai gembelo sirai orang kelakon mama malu tutuh mama maem tutuh wah aku ngewangi malah mumet ya sih. Mama apa? Orang kelakon meninggal. Mati. Dedeneng asu anu. Aku mama ma melihat. Butuh. Mama mengandung. Ada reng. Mama. Lakon. Membayar. Lah apa? Lali kelongan. Lah malah lali dhewe to. Kurasa kokian gunung Doro Citraksi mang mriki. Nek ajeng musuh kula mang mriki. Weh lah Petruk wani tenan nek aku saya mangkel. Lah wong ing atase pono kawan ditantang kok saya wani iki nek aku saya mangkel. PPPO. PPO. Dudu. PPPO Petruk. Kok kowe saya ngene. Ngece. Kodrat kowe drat. Derajate pung maceplek wong. Wong edan. Dudu. Wong loro saudon telu siji. Tutu. Telu saurupan. Ti bunyi hujan. Di atas gentong. Nyanyi yo kleru. Yen le mulang piye gurune? Ayo Cik, ayo. Perang kok nggawa prabot rumah tangga. Teteteng rombyang ya? Heeh. Petro? Apa? Kok kowe ra basa karo aku? Sampean mrene butuh napa? Ngelaju. Utuh. Ngelabrak kowe. Nek pancen ajeng nantang kali kula, awi. Rupak wani, jembar wani. Sampeyan iso ngalahke Petruk kan rombolong bumi langit tangkep. Bah. Babo. Anggepmu aku mbimbian kakak kalah karo kowe sesasa iki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas meguru anyar. Wela iya. Kok er nyoba tanganku. Iki wis tak nggo ngantemi wong. Tetep tangan kuku. Kukuruyuk. Kuburan. Tatangan kiwa rumah. Rumah makan. Ya iya. Ngelih ini berarti kadang noto kok anggere krungu rumah makan kok yayo mamati dereng aku anggapi ayo rararah rasah nganggo gamelan nggih wi agane ben leren nggih aja endo gak aku
aja endo. Wah, kena. Titi-titi, Bo. Yo. Mati kowe? Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe. Waduh. Seret kowe. Mati kowe. Waduh. Kapok. Are ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedhe nglangen. Becik becik becik. Asem, asem. Wah. Bo, yuk kelumat. Iya, Cik. Wong-wong perang niku nek nganggo kacamata riben. Heeh. Nini niku malah ngrekoso, Man. Sebabe? Pepe-pepe truk kula cekel sirahe cecek-cecek. Cek ngono wae. Cecek-cecek. Kuku kula dokke sirahe, ajeng kula antem oleh kula ngulurke tangan. Memburi. Ah. Kena sirahe Petruk. Mboten. Lah kena. Kena boboyok kula, Man. Sajake mlethe. Mlethe. Apa kuwi? Ora bener niku lho. Mlengse. Lah. Me mlengse. Ye ngalah ye. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur, Dur. Maju ora le. Maju nggih genah kalah e pripun mleh kana ora ketang sak ubengan rong ubengan nggih. Joget kok sikil duncalon-calke joget bebas. Oh, wong edan bebas. Wo, cah edan. Petruk Nun. Manut ora buntut awak krincung sikilmu. Weh, padake Petruk ning menungso ndek perasaan. Mang bonto mang krincung sikil kula. Nek Petruk ora iso ngopo-ngopo, nek Petruk iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean krubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Wo. Omonganmu sak penake dhewe. Kowe iso ngalahke Dursasana. Sasat iso ndoro langit. Wo, coba ta iki. Yo, ayo. Opa! Ayo. Hey!
banteng nyeparak ke orang cucuk pukul aspal modal. Kok apa lagi gong? Tak sih lagi pukul bersih saya ngempuk ke aspal lo. Oh tuh nah loro banget mbok ban ngelekar orang. Oh ya ngono perang kok banteng aja tas tas banteng aja tas jiwet kekep. Anda selama melayu motor aduh aduh yung aduh yung aduh canda banteng ting jodos banteng jodos jiwet banteng obengkan matane matane lho lek to lek dengkulmu melacak arep ditulungi kok malah banting ting ting pun monggoan muso Pedro muso Bagong malah kewirangan rekake pamer kekuatan malah isin lho meng mungso Petruk kok dersa-dersa kok kanthi mundur kene aku isin. Oh, kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wis rasa isin-isinan. Gerang anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi nggih. Bapakku melayu-melayu Kurawa bubar ora karu-karuan mbing nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo nggih ngaten menika kawontenanipun para sata Kurawa gedhabiah kokean cacah ngrebdo tanpa guna nyatanipun namung nyepel Petruk kalian Bagong kemawon boten saged kasembadan mila kula semanggaaken dawe pun sang begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjoyo nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet wohing ranti wah Petruk Bagong aja mlayu. Sing dadi masalah kowe sing gawe masalah kowe. Urung kowe ya mlayu. Ndara Werkudara bengok sora, Petro Bagong aja mlayu. Melumpat banter jam banget. Kowe karo aku nek ora mlayu, wah modar tenan, Gong. Kono jaran maju. Engko nek aku maju sing kiper sapa? Iki nek dijak omong senengane iso wae mlemeh-mehmu menggok lho. Wis piye iki? Mongko Ndara Janaka kae ketoke klemak-klemak. Kowe karo aku mlayu banter Ndara Janaka njupuk jemparing. Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan. Cul jemparing kowe karo aku mlayu cengle mak jleb. Cenglemu ya mak jleb. Didudut ora? Ora. Mati ngletak ning dalan ae. Ngedeni Petruk, mulane sok nek ora sok sembrono. Nek karo Ndara ora sok wani, saiki kahanane kaya ngene. Iki nek kowe karo aku ora mlayu, matwadul karo bapak ora rampung-rampung lalakone. Yo, gak wis digelak lakune mlayu yo kaya Pak Ketiwasan, Pak Ketiwa.
wis pamit bojomu lho. Wis mau ning pamitku ya konjur. Iki ketoke awake dhewe ora pulang, Tru. Ndara Baladewa. Heeh. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina Ndana ketemu Ndara Werkudara. Ki ngumpet, Tru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndara Werkudara. Sebabe. Kula wantun kali Ndara Werkudara kula kenmono. Umah manusa landan arep Petro kantong, Bro. Penenggolan diasmu kowe. Tak lali. Aku iki wedi tenan. Kene iki gembrok blas ngambung ngambung. Ketoke rencana ngono kuwi kok. Rencana dengkul mlocot kok ora. Nono wong wedi ora dibebeda. Gila tenan. Ya diwangsuli wae. Petro. Petro. Muni yo. Mumpung arep mati, mati matamu iki lho. Wonten dawuh. Ngopo mlayu? Nun, ngopo mlayu-mlayu? Nek rembugan ki ra nganggo non. Nek kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero. Ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu-mlayu? Langsung krungu wae. Lah wong ora cethok langsung krungu. Nek ora krungu kono saya sero. Petuk kanthong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu? Kanjane ora nganggo non. Aku ki tratapan. Nyoko sing arepnya. Gau. Oh, payah ora senengane. Bagong. Nggih. Sing ganti Petro. Nggih pun kesel. Kula cadangan. Ora sembrono lho, Gong. Ora sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe. Ngopo mlayu-mlayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu. Nomor niku onanu, onanu piye? Kowe iki mau ngeleke onanu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel. Gak omong. Nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih napa sinten niku? Raden Gunawan Wibisana. Watra melu kabeh. Kongkon karo Semar. Kongkon karo Semar. Napa napa dikongkon karo Semar mergo Semar niku kerawuhan sing tunggu pring petung. Ndara Kresna, Ndara Kresna. Ndara Kresna niku ngendika? Nek Werkudara kare Janaka teng negara Ngastina, suwita kalih begawan sapa terus? Dewa Budha, Dewa Budha. Dewa Budha. Lah kula kalih Petra dikongkon teng pojok beteng. Ngastina, Ngastina supados kula niku didhawuhi supaya napa niku? Mboyong Dewi Sri. Ngopo mboyong Dewi Sri ngopo? Tru, aku ki bingung. Mulane nek wong kok josok ngece karo wong, nek bingung iki omongane anget to. Heeh. Mboyong kare sinten iki? Werkudara kare Janaka amargo, amargo. Amargo. Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku? Pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel e wadake. Sik, sik, ditoto napase. Ditoto napase. Ayo. Nyerot ambegan sing jero. Ditokke liwat cangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Empon, wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu nang Ngastina kon mboyong karo Kudara karo Janaka. Kon nggawa bali neng Padmasuri. Iki adek mati mergo cangkemmu lho kok. Ku kleru-kleru, kleru-kleru. Nggawa bali teng ngendi to? Ngamarta, Ngamarta. Mergo Dewa Budha niku ajeng murungke festival layang-layang. Mergo ngono. Namane ku. Mergo Dewa Budha niku ajeng murungke Bratayuda Jayabinangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju.
kula paduane Ndara Werkudara, terus kula wani kali Ndara Werkudara, terus kula Kudara kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti mergo napa niku. Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Napa niku? Napa niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng nganten terus kula medal Jawi ta. Medan Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk. Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kali Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong lek kula omong klera-kleru ning bareng dicekeli rong kula terus bener kabeh critane ngono. Nggih. Kuwi doyak Werkudara arep dikabake. Arep di kon dadi manten. Truk. Akekmu iki gedhe. Nyelathak wong. Are dikapake. Ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi arep tolong karo kowe iki? Ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditong. Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka Mentala arep mateni karo kowe. Malah luwe-luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna gua arep dipateni. Lah kok jebul wis kebalik nalare si Werkudara karo si Janaka. Wah, adalah yen pancen Werkudara Mentala tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nglilakake. Baladewa ora nila. Baladewa bakal mlabuhi karo kowe. Nen. Keserone. Salone geber. Salone geber Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awak dhewe terus awak dhewe arep diwangi. Nggih monggo ning sing entheng-entheng mawon. Kowe arep tak wangi. Carane? Kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. Ana maju meneh mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi anu sinuwun. Mati tenan. Anrika gagah pideksa godhek Wasimbar Jaja. Kula meng ciri nang hidak sudukku pancen kok modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa? Kiai Alugoro. Sesung jumenggro. Udu alu nggo ngundasmu ki piye? Gong. Iki aku iki deg-degan lho, santai wae. Tenang wae nek nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke, Tru. Iya, iya. Sesuk wis ora ning jaba e. Ha iya. Nang jero bahaya e. Nek dites, ha wis. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggolo. Terus maju. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggolo ora mundur. Aja dutak Baladewa. Sri Baladewa Narpati tuwin Areswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Sinawi. Bok jare Alugoro kok linggis linggis dukul mlocot iki sing ana sepete iki bar go nyelumbat ya. Menangi iki lho Tru, nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Wis kono gawanen. Nggih. Eling-eling gawa pusaka iki nyembah ping telu. Oh. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Ya. Tangan tengen sik endi? Iki ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Jenes gong ora. Kabeh-kabeh ngono. Eh, ngampel. Yo, maju. Awas ora to, jare timbang ing pojoro. Eh, Werkudara, Janaka, ngerti yo, iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali e. Lali dengkulmu ora. Wis gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa, ning ora eneng aku, ora apa-apa, nek eneng aku mirang-mirangke. Nggih. Minggir terus malah nyonyo. Ya ya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngarang-arangi nyonyo kowe. Wis maju. Ayo. Strayo li binatang September Oktober November Desember.
menuh caratanan. Nawes ngene iki. Pan ketoke kurang srek e. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa yo. Ora sah. Ora sah. Eh, men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan. Lha niku yo nggawa sandangan. Ya coba kaya ngopo? Nang amun ampun nesu lho. Ora. Mungkin nek persis nesu. Waduh apure. Bagus aku karo kowe kok persis-persis. Bane ngro nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wae. Sepala Dewa Narpati tuwin nareswara Kresna kalanggung tresnanira. Wah, kowe nganggo ember barang kukudung yo. Ayo sasai wong. Eh, gileleng kowe. Maju kono. Awo, Srarata Jamrata panging padha. Panas maring jajaran setan bangunan iblis lan menungso jajaran. Panjal maning menungso kepinjian iblis, iblis kepinjian menungso. Eh, Werkudara Janaka wani karo pun kerangkang. Pun gagang, maupun gagang. Karo kon tinjung angin kena Kiai Alunggara ora. Hei, ayo, penuh teman jelam dan jelam wajah wajah ni. Hei, teman jelam dan jelam jelam ya. Ayo li binatang ditagih, wibin ke orang nyawur-nyawur. Penuh seorang tanah mana main jajanan. Janji ni rong sasi lunas, kalau nanti tekan sehirung rambu-rambu kan, wibin. Ayo. Ini nomor panu ganti nunggu punggung contoh mantra rambu lah, tiba. Noto mantra Prabu lho tiba warga sana iki iya iki iki Kiai Alunggara iki Kiai Alunggara tamake gunung jukro sekoro iso asat tamake ketel entek segane. Waaah bapak-bapak iya iya jangkina lho dapure Bagong Bagong dengkulmu melancar noto mantra Prabu Bola Dewa bojone Erowati padahal woi kaya woi wah iso nggawa Nalugara tenanan wala padake pring petok isa iki pirang-pirang kok apa menemik Nalugara ayo kerangkor mati tenang aku tinjung akhirat nyawa woi ngopo anu yang teman cepet jeron. Ah terus? Langsung jabut. Niki lho. Tanggo nusuk Werkudara. Endo majleb. Jero banget. Mulai sesuk menengku rasa sok aneh-aneh. Kono ganti Bagong kono. Anu ya karang mingklik-mingklik ndase. Apa mekutane iki mingklik-mingklik. Ora padhake mulu. Edan iki nyangkut watu. Iki pusakaku dimene ora. Ambil. Yo. Kok njuk cremut lan jileh. Ala karo kancae dhewe. Kaya karo sapa. Ayo, janakane ora ngetol kaya ayo. Ora panglingi kaya pusaka Alunggara kagunganing Kakang Prabu. Nggih. Kotok gawa. Wau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk. Nggih. Kene tak gawane. Nggih. Nyanya nya tampanana nya. Wong edan meneh kok dinyunyukke. Wis sing nyunyukke sapa ulane ku pasrah kok, nggih. Najeng mang beto mang kondurke Prabu Baladewa mang kondurke mboten apa-apa. Nggo mang tampani nggo. Nek kena mbebayani ora apa. Mboten apa-apa. Yen ngono cetha lamun Kakang Prabu Manduraga ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen
kowe wani tegelan namake kelawan bendara mayu tamakno. Sampeyan mentolo matane kula kok kula ora mentolo matane sampeyan iki nggo abrak apa sampeyan? Yo. Ndara Werku Dara Ndara Janaka pun melajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo, tipe padha-padha. Iki piye iki? Lho, alengga. Lah ya kene. Ngono nang balekke yo ga ora sembrono lho, Gong. Kowe edan ya. Iki lho, iso kene tak iki pucuke madhep rene pucuk. Weh, ayo yo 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 yo. Ya kene cedake dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggih, diwale. Nah, ngono ora. Eh. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Wah, ini karo bendoro kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara Kyai Luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ayo. Paham? Heeh. Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun, aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk. Malah sak temene aku bakal budhal marang negara Ndorowati. Nanging jebul sakwise aku nampa aturmu yang ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Ndorowati uga suwung. Nggih. Lah terus dina samangkayub sowan ngersaning bapakmu perkara iki tak wadul karo bapakmu supaya bapakmu bisa gawe pangreka daya nyingkirke pendhita ingkang mampu Kresna. Oh nggih, ngestaken dhe monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong karo Petruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken. Tokang kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang ngacaping madu sarining tawang susu angin ngendi nggone oh Raden Janaka piye penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra kadah wadono nadyan dina kanan kula mboten badhe selak. Nyatanipun wonten ingkang mbelani dhateng Panakawan Petruk menapa dene Bagong. Lho, sapa sing wani mbelani kalan Petruk lan Bagong? Ketingalipun Koko Prabu Mandura ingkang kogel kagelan manahipun. Satemah mbantu dhateng Petruk kelawan Bagong. Sabanjure ngeliga Kyai Alugoro wekasan kula kalian Kakang Mas Jodipati kepelajar. Oh, ladalah. Dadak mindo gawe Janaka, Janaka ya wis. Yen to pancen kaya mengkono pancen dadi kewajiban kowe. Ayo kowe tutuwun tak tindak ing Bapa Begawan Dewa Budha. Tindak dateng budi. Ora usah takon watone kowe manut karo laku jantraku Janaka.